Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Rupane duwi kaya gatel. Beratus ya. Ireng iki apa ning Nduk? Sawah Iki nganu pemirsa, sore-sore iki Baratus sidang malah ngejak nusul pake ning sawah. Dadi iki kan pake macul ning sawah ndadani galeng pemirsa. Jadi berhubung urung mulai sekalian cuci mata pemirsa yo ning sawah. Ben ora apa nek ngarani ben ora bungkel ya pemirsa, iki sekalian jalan-jalan metu. Delok-delok kahanan jaba. Wis engko pake wis mulai ning dalan apa ijek ning sawah ya pemirsa. Musik lagi. Brang. Berduaan dek nih. Ayo. Apa ning sawah? Lah terus ya apa ngangok Pak ora mulai-mulai. Ayo to wi. Anu, dak ogak dandan galeng, Breng. Lah iya. Belah tangan kuping. Nek Marsal. Ayo toh. Iya rek nek bakul anyar neh pemirsa. Lho. Montore sapa? Motor Pake. Endi? Kuwi. Oh iya ya. Kuwi Pake. Oh. Pak wis sampe bulan lah. Ini sayu kene lho wi. Apa dibaturi ya, Lin? Ya. Siapa nek mulai? Masa-masa nek motor minggir? Kalau ning bapangan ya. Tapi bapangan sawe wakil. Ning bapangan kan roto. Emang. Iya. Ning bapangan roto sawah. Iki perjalanane nusul Pake pemirsa yo. Aku mulai tapi Pak itu gak pakai Wah, enggak suka teh yo. Keplok kae lho wong ae. Kepok. Nah, iki nggone Pak Yuda wis kaya ngene pemirsa. Sing biasa diciri melon saiki pindah haluan. Dadi tanduri pari dhisik. Ben lemahe tambah subur jarene pemirsa ya. Kalau Pake wis. Wih, suker wi. Suker wi. Aduh. Dasmot. Padono kerang. Kerang. Hai Pake mulai. Alah, sia-sia. Nganggur. Nerang ngono kan gak jalan-jalan ya wi. Jalan-jalan. Apik mah dalane lewat sempet. Jalane jalan benyek. Walah benyek. Walah, wis diplaktor. Kerang apa? Jorok lan pari. Kali banyu. Iso dipangan. Ora.
Kae lho pemirsa Pak wis mulai. Mendem kok. Wih, rusah wih. Rusah wih. Senengane Nah, buat. rambut lho sok bar disisiri yo koyo ngono nae polam piye leh wijane. Astagfirullahalazim. Ngenteni Pak sampai jelek. Pak bajak. Pak bajak. Gak sopan wih. Kan Pak wis. Yo gak oleh. Mulang. Pak bajak. Gak sida tok nggon pemirsa wis mulai kok. Wah lah, dalan niki lak ijo Mak. Ngalah wis ben gak apa-apa. Nek ngene iso cuci mata pemirsa. Roh apa jopo ya piye. Gene Mbak Lina jek buka wi, tuku apa wi? Ayo mampir tuku jajan. Bocah kok. Ayo. Sumuk yo wi. Heh? Sumuk. Iya ta. Kowe gak ngaji ya, Wi? Gak ngaji? Gong? Gong maksudnya gong apa iki? Gong mlebu? Emang acara apa dek gong mlebu? Aku udah mlebu. Cingko lah gak Ndek ini libur. Bar ndek ini ya libur. Kecelek. Wis ora enak wi. Bakarane ra enak kok wi. Kasido. Iya. Lepor. Dipikir sop. Gak roh wi, Mang. Wi, dadalek bakarane jek, Lin. Weh. Habis semua. Apa tutup? Ya tutup. Kenapa? Ya. Cepetan lo apa tutup? Kilo roti kuwi ana ora? Nyah, karek. Wis nang pangan. Tak pikir iso enek bakarane. Kae lho Pak. Disusal blur. Disusal wis mulai. Aduh. Wah, entuk batur ya. Nek dase iku sego pecel ae ya. Kecap. Lontong kecap. Makasih. Ayo.
Ndak ora lho, iki kae mendek montore. Kok iso. Ndak. Pulang pemirsa, cuma Pak wis mulai. Berapa? 2.000. Entar kita tangan kan ya, Mama. Kok cepet man balik yo? Emang berarti rontok gune padu deh. Iya. Awas wi, gak iso liwat ki engko. Jembatane. Lek masih tol lipat lek. Lek. Ayo, ayo wis. Enak-enak Kareem. Mbok buak ya kowe gak usah mangan. Nanti cupuk. Entang. Ayo lu. Goyang-goyang. Pas jalan-jalan ning sekolahan pas Jumat lah kira di jog-jog ini. Iya, saiki serek dienggo jalan-jalan wong olahraga ya wi. Wis roh cabange dalan yo. Lho, men bolak-balik asal kowe. Bolak-balik ra kesel awakmu. Sampai ganti klambi. Memang berarti rontok gone Pak Ndut. Apa? Aku kan ngaji. Ayo, bola dintul-tul. Dintul-tul. Ayo kok. Dibuka ning omah wi. Gue. Adine duwe iki mae asline pengen ngejak tuku jajan pemirsa. Dadine kok kono ya nganggur balik wong pake wis balik kok. Ora situ ndelok pake macul. Tapi jaluk jajan. Awas nih kotor kabeh. Iki jajan marki pemirsa soalnya roti. Malkis. Lah yo mak muni marki. Duh, Malkis. Marki iki maksudnya marek wi. Marki. Makan marek. Marki. Iki jajan marki. Oh gak markis. Malkis. Gak mudeng pemirsa ndek. Wis gak apa-apa. Markis maksudnya jajan marki weteng. Ngono lho. Yo, wis kok ngene dadi pan. Saya tengok di kan sikilku. Lah kok gedrok-gedrok kok Lah meruntus aku geran neh ngene iki lho. Emang sakjane mak wis gak gelem pemirsa, tapi ki duwe kok raine mak. Moreng-moreng. Piye maksudnya? Kayak raiku. Alhamdulillah ora apa-apa sing penting segelas mbok iki mae. Oh jerene gak oleh wingi. Bismillah. Lho Pak mkai. Gambarannya. Aduh. Semat. Lah duwi ngejak nusol kok. Oh, sengeni tenan to. Ngarang aku. Nah, iya lah kowe. Wis dipangan kowe. Ternyata Pak yo melok pengen pemirsa. Dari saka padi iki. Padi. Kak, Expired endi? lagi mang yo jalan-jalan sore ning sawah. Ya wis nek salah omong tinggal aku perbuatan keluargane Margini Family.
Margini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mak KP, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki yang ngalir kok banyak kali. Aku nggak banyak segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abangnya. Ben iso ngikuti channelnya Mak Margini Family.